Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'imu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Panjenipun para pepunden, para pinisepuh sesepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantes pinundi, para kiai, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi, mongko panuntun kiblating panembah ingkang satuhu agunging dharma, para pangemban pangembating praja satriyaning nagari ingkang mongko pandam pandoming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan, para satya wedha Sarana madya sumawana para tamu kakung putri ingkang pantes nampi pakurmatan satuhu pantes lamun to sinudarsana kanthi pinayungan budi rahayu linambaran tata trapsila kepareng kula ingkang putra ambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha nun inggih awit saking kemaringipun Ibu Tugiani sekalian Bapak Kairil Ahsan almarhum rikalanggan menika saha sinarengan Bapak Kyai Rizal Sakula Wangsa kepareng kula ingkang putra pambiwara kinen ngatunaken udaring gantha babaring sedya nunggih ing rikalanggan punika panjenenganipun punden kula Ibu Tugiani Sakula Wangsa Bapak Kairil Ahsan almarhum kepareng Mahargya Suta Hamiwaha Siwi nenggih putranipun sesilih Rahayu Karya Aksari ingkang kepareng badhe jinatukrama dening panjenenganipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas putra kakung saking panjenenganipun pepunden kula bapa panggih Lestari Ibu Qosimah Eni Hastuti ingkang pidalem wonten ing wewengkon Jalan Kalimantan wewengkon Kabupaten Magetan anamung saderengipun pareng tinarbuka lampahing paewan prasaja ing kalanggan punika langkung rumiyin sumangga nuwun kula dherekaken manungku raos puja miwah puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking lumintuning barokah rahmat tuwin hidayahipun sehingga ing kalanggan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken kempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan kalis ing rubeda nir ing sambikala sholawat sarta salam muhung tansah kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi akhirul zaman nenggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah ingkang sampun bekta umatipun saking zaman jahiliyah ngantos dumugi zaman kepinteran samangke saengga ing rikalanggan punika andika sami dalasan kula tasih pinaringaken ngawuningani edi penining swasana gebyaring alam gesang wonten ing zaman pranatan enggal samangke kanthi linambaran tetepipun iman lan Islam amin Allahumma amin. Kunjuk panjenenganipun para pepunden, para tamu kakung sumana putri ingkang hangrasuk agami sanes. Katuran muji syukur hanut satataning agami pareng rinasuk suwang-suwang. Pangajabing sedya saking panjenenganipun Ibu Tugiani Sakula Wangsa, Bapak Kairil Ahsan almarhum Sakula Wangsa saha panjenenganipun Bapak Kyai Rizal Sakula Wangsa.
mugi wontenipun wontena suka lilaning penggalih jengandika sami keparang lenggah wirunggan suka parisuka mangestreni so paring berkah anggenipun keluarga ageng Ibu Tugiani Mahargi ingkang putra temanten kekalih mugi tansah manggih rahayu widodо kalis ing rubedonir ing sambikala wiwit purwa madya ngantos dumugi wusananing pahargyan prasaja ing kalanggan menika satemah rahayu sagung dumadi rahayu ingkang hamengku gati rahayu ingkang samya makarti saha rahayu ingkang keparang rawuh kakung Sumana Putri nuwun kawula nuwun. Para lenggah kakung Sumana Putri ingkang satuh agung ing dharma tumapak tabuh ingkang sampun keparang kadhawaken dening pujangga sepuh mundi dawuh panjenenganipun Ibu Tugiani sakula wangsa keluarga ageng Bapa Kairil Aksan saha keluarga ageng panjenenganipun Bapa Kair Rizal sumangga sinarengan kula ingkang putra pambiwara tinar buka lampahing paewahan kanthi waosan umul kitab kaping sepindah sesarengan monggo nun kederekaken bibarokati ala hadiniyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para lenggah, para tamu kakung Sumana Putri ingkang satuh agung ing dharma, tinar buka kanthi raharja lampahing paewan prasaja ing kalanggan punika. Makaten tan kadi siat mojo penganten putri panjenenganipun Rahayu Kairya Aksari ingkang sampun paripurna ngganyung ngululur sarira ngulas wadana miwah ngadibusana estining penggalih keparang mijil saking sasana Tepaswangi tumujing sasana Rinengga pramila kunjuk panjenenganipun Bapak Kair Rizal ingkang mangka sulih Rama sugih saking panjenenganipun Bapak Kairil Aksan sekalian Ibu Tugiani monggo keparang jengkar saking panti palanggahan tumujing sasana palaranipun siat mojo penganten putri Rahayu Kairya Aksari kepareng hanganti tindakira ingkang putra mijil saking sasana Tepaswangi tumujing sasana Rinengga monggo kunjuk panjenenganipun Bapak Kair Rizal sekalian Ibu Tugiani kepareng jengkar saking panti palanggahan tumujing sasana palarmanipun siat mojo penganten putri Cinandra hamung nuruti krenteking penggalih ingkang mijil saking wigaring tias candrane. Raras kang ngalenggah ning dampar kencana sumurat prabanya lir jawata ngeja antah binarung swaraning ketawang wijil wigaring tias ana ganda harum lumrang Banjaran Sari hangepeki sajening sasana wiwahana liya kawriyan ana teja angeng wong apa-apa tuh punika tejane siat mojo penganten putri nenggih Rahayu Kairya Aksari ingkang keparang bijil saking sasana Tepaswangi tumujing sasana Rinengga kakanthi dening Rama miwah Ibu
arsa kalenggahaken wonten ing Dampari Nenggo winukir gading kemapanipun wonten ing Stinggil Tinata-rata kang gendelaran babut permadani sinebaran sari-sari satemah kongas gandanyo hangepeki sajroning sasana wiwaga pelor-loran ganyo lumaksana sihat maja penganten putri membat marga luminggang ing warih melo ing wadana sumono gelar-gelar lamun kadulu kadi kencana binabar lumering sarya sinembo indahing busana ingkang kinarya cingaing pur ingkang samahumiat angagem busana satataning raja putri ingkang angraso agami Islam mila sinebut busana muslim prapteng madyaning sasana wiwaga kagiat kang tumingal Sang Sita Sminenggih mustikaning pawiwahan ngawuningani para tamu kakung putri ingkang wis kebak ambelabar kadian doyong-doyongna pancak sujining pandapi miwah bali winangun prapteng unggihan ingkang tinuju marma raos ingkang tumaneming sanobari yayah linobong jroning waradaya kelem karo baning memanis tu datan kuwawa jinitra ing wara kalenggahaken siat maja penganten putri wonten ing Dampari Nenggo winukir gading mamanipun wonten ing Stinggil Tinata-rata tan kadipara kadang jejaka ya satriya muda ya sangga jajar ya talang pati ya satria kembar ingkang kepareng arsa ngasta wujudipun roncen boga jenar somboyong sekarat dimanca warna nenggih Kalpataru Jayandaru monggo satriya muda mas-mas jejaka muda ingkang pinitaya kepareng ngasta wujudipun kembar mayang mas-mas mbakyu Dimas putri kakung kalih kakung kalih kepareng ngasta wujudipun roncen sekarat dimanca warna nenggih Kalpataru Jayandaru nenggih parijata kencana kepareng kaboyong tumujing wisma paremanipun siat maja penganten kakung mongko jangkeping syarat sarana dawuhipun siat maja penganten kekalih nut satataning adat miwah budaya ingkang sampun lumarap wonten ing wewengkon tanah Jawi wiwingin mliginipun wewengkon Kitha Ngawi Adiningrat saranane wong yen luhung betah topo cegah kuleng Raharja tindakira siat maja penganten putri saking sasana tepas wangi tumujing sasana rinenggo
kepareng kalenggahaken wonten ing Dampari Nenggo winukir gading kemapanipun wonten ing Setinggil Tinatarata kang ginelaran babut permadani sinebaran sari-sari makaten tan kadi kadang-kadang jejaka muda nenggih sangga jajar ya talang pati ya satra kembar ingkang keparang sampun mundi wujudipun roncen sekaradi manca warna nenggih Kalpataru Jaya Ndaru tumujing wisma paramanipun Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas ingkang samangke katemben sumandha wonten madyaning sasolon parareman ngiras pantes mongko duta saraya sungsasmita mring keluarga temanten kakung kinen daya-daya hanganti tindaira Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas saking sasana parareman tumujing sasana Rinengga pramila monggo kunjuk keluarga ageng saking Magetan mliginipun keluarga ageng Bapa Panggih Lestari Ibu Khosimah Eni Hastuti keparang daya-daya hanganti tindakira Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas saking sasana Palareman tumujing sasana Rinengga hanyarengi panjanipun Siatmaja penganten putri panjanipun Rahayu Kairia Asari keparang kakanthi tumujing sangajenging wiwara sangandheping Tarupagung keparang kadhawaken nut satataning adat miwah budaya ingkang sampun lumarap wonten ing wewengkon Kitha Ngawi Adiningrat. Pramila sepindah malih monggo kunjuk keluarga ageng saking temanten kakung, temanten Magetan, keluarga ageng panjanipun Bapa Panggih Lestari Ibu Khosimah Eni Hastuti, keparang daya-daya hanganti tindakira Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas saking sasana Palareman tumujing sasana Rinengga wondene Rama kelawan Ibu keparang lumerem wonten ing sasana Palareman rumiyin awit mangke wonten upacara mapag besan keparang kakanthi dene panjenenganipun keluarga ageng monggo keluarga temanten kakung keparang hanganti tindakira Siatmaja penganten kakung Mas Bagus Muhammad Faisal Ayas saking sasana Palareman tumujing sasana Rinengga Cinandra kadya mahesa ginelak lampahi candrane giru kang kapiyarsa. Ginarubyuk para kadang kang sami keparang hanawung grija Siatmaja penganten putri keparang kaboyong tumujing ngajenging wiwara sangandhaping Tarupagung kadhawaken nut satataning adat miwah budaya ingkang lumarap wonten ing wewengkon Kitha Ngawi Adiningrat. Sinarangan suwing laras ing gending keparang satata samekta nggenya keparang adat tepi adat keparang kadherekaken dawuhipun Siatmaja penganten kalih mangke kadherekaken sira kalantawi selawatan kunjuk panjanipun para tamu kakung Sumana Putri keparang paring berkah kanthi jumeneng sawetawis monggo berdiri sejenak nderekaken dawuhipun Siatmaja penganten kalih nusatane Allahumma sholli ala Muhammad Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Asraqal badru
ثم رأينا حط يا وجه سروري الله يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغولي أنت مصباح صدوري Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika يا حبيبي يا محمد يا عروس الخوف كوني يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حبك الصافي المبارك وردنا يوم النسور Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika من رأينا الإيسى هنا بسراء إلا إليك والغمام قد أذولا والملا صلوا عليك Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalenggahaken wonten ing dampari nengga winungkir gading siat mojo penganten kakalih. Sinarengan para tamu kakung putri kang sami kemarang derek lenggah anglanas moyo candrane.
Gaya para kadang ingkang sami kemarang hanawung grija kalenggahaken wonten ing Dampari Nengga Winukir Gading Siatmaja penganten kekalih. Arsa kalenggahaken wonten ing Dampari Nengga ginarubyuk para kadang pangombya ngageng barayat ageng saking wewengkon Magetan Adiningrat. Sinarengan para tamu kakung sumana putri kang sami kemarang derek lenggahang kelaras moyo candrani. Dino loan yang semati wis dadi kotangan rukune bebrayan pasraji Raharja dawuhipun Siatmaja penganten kekalih keparang kapritasaken dening pujangga sepuh panjenenganipun Bapak Suyatin
wondene ingkang keparang mangarsane cundhakanipun lampah panjenenganipun Sabir Wirajaya saking wewengkon Magetan rikalanggan punika Siat Maja penganten kekalih sampun kalenggahaken wonten ing Dampari Nengga Winukir Gading ingkang mapanipun wonten ing Setinggil Tinatarata hanyarengi mandhapipun para kadang putri Domas miwah Manggala Yuda rikalanggan punika kepareng kadang besan Sutrisnarsa kepareng badhe nderek mangayu bagya saha martuwi keparengipun pepunden kula Ibu Tugiati keluarga ageng Bapak Kairil Aksan saha keluarga ageng Bapak Kairizal pramila nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Joko Sarimbeckan Ibu Mas Joko Sarimbeckan Ibu kepareng jengkar saking panti palenggahan tindak mriki rumiyin Jawa Tasta kaliyan ingkang hamangku gati tumunten pratesaken rawuhipun kadang besan Sutrisno utawi mapak besan kadherekaken kadang-kadang GRW musik kanthi lancaran mari kangen. Teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabar sajake rada lalen mung tansah dadi pinuju geget lati esamea merati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem mari kangen mulat sira netra tajem dasat nika rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada kleleh mung tansah dadi impen yen pinuju geget lati esamea merati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi ayem anulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem dasat nika
Kalis Raharja kadang besan Sutrisna anggenipun kepareng arsa nderek mangayu bagya saha martuwi keparingipun pepunden kula keluarga ageng Ibu Tugiani rikalanggan punika wonten ugi kepareng aturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk panjenenganipun Bapak Joko Sarimbitskan Ibu ingkang sampun kepareng mratetisaken rawuhipun kadang besan Sutrisna nunggih panjenenganipun pepunden kula bapa panggih Lestari Ibu Kosimah Eni Hastuti rikalenggan punika ing kepareng derek mangayu bagya saha martuwi keparengipun keluarga ageng Ibu Tugiani anggenipun mahargi ingkang putra temanten kekalih panjenenganipun Mas Bagus Muhammad Faizal Ayas Soro Rayu Kairia Aksari rikalenggan punika munggih tansah manggih rahayu widodо kalis ing rubedonir ing sambikala wiwit purwa madya ngantos dumugi wusananing pahargyan prasaja ing rikalenggan punika para lenggah para tamu kakung semana putri ingkang satuh agunging dharma rikalenggan punika keparingipun ingkang hamengku gati inggih panjenenganipun Ibu Tugiani sakala wangsa badhe kawontenaken upacara Gema Wahyu Ilahi utawi pengaosan ayat suci Al-Qur'an murih barokahipun paewan prasaja ing rikalenggan punika pengaosan ayat suci Al-Qur'an badhe kasarira dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Ustadz Zainal pramila kunjuk panjenenganipun para tamu kakung putri sedaya kegiatan keparang lumerem sawetawis midhangetaken saha mangestreni lantunan ayat suci Al-Qur'an kunjuk panjenenganipun pepunden kula Bapak Ustadz Zainal sasana miwah swasana sawetahipun kula sumanggaaken sumangga